Yaumal qiyamati hum minal maqbuhin. Walaqad atayna Musal kitaba min ba'di ma ahlaknal qurunal ula basaira linnas. Basaira linnas wa hudaw wa rahmah. Wa hudaw wa rahmatan la'allahum yatadakkarun. Wa asba'nahum lan ngetutna ingsun. Nyusulna ingsun rum ing Fir'aun wa qaumahu fi hadhihi dunya ing dalem ikilah dunya. Ora sekedar ning akhirat tak lebokno neraka, ning donya tak tutno, maksud tak tutno tak gawe laknatan ing wong sing dilaknati. Maknane laknat itu khizyan tegese entuk kehinaan. Wa yaumal qiyamati lan ing dalem dina kiamat hum te Fir'aun sak balane iku minal maqbuhin setengah sanging wong sing banget dianggap elek. Kubah itu dianggap elek, manane ilmu adin tegese wong sing diadohno sangka rahmat. Wa yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat gumutai Fir'aun sak balane iku minal maqbuhin iku saking termasuk wong sing banget eleke. Ilmu adin tegese sing didohno sangka rahmat. Walaqad atena lan teman-teman paring ingsun Musa ing Musa tak paringi alkitab ing kitab. Manane kitab itu kitab panduan, kitab Taurat tegese Taurat. Mimba dima sause kejadian, mimba dima ahlakna sause kejadian yang tau rusak ingsun. Al-qurun al-ula ing pira-pira generasi sing pertama. Maknane kurun ula iku kaum Nuh tegese kaum Nabi Nuh wa Ad dan kaum Ad. Wa Samud lan kaum Samud, wa ghairuhum lan liyane kabeh. Tak gawe basaira ing pira-pira dadi tetenger utawa dadi mata hati, dadi napa basira. Allah gawe Fir'aun rusak lan gawe wong sing anut Nabi Musa iku selamat, tak gawe basaira ing pira-pira dadi tetenger. Dadi teladan dinasi kedhe manusa halun te dawuh basair dadi hal minal kita bisa kita. Utai basair jamu basiraten jama'i lafat basira. Basira maknane mata hati. Wong sing di kejernian mata hati. Maknane basira waya te basira nurul qalbi iku cahayane ati. Maknane anwaron tegese pira-pira nur lil qulubi kedhe pira-pira ati. Wa hudan lan Quran utawi Taurat itu dadi petunjuk minat dolarati saking kesesatan di man kedhe wong amil kang lakoni sapa man bi iklan ikilah kitab. La'allahum supaya wong akeh ya tadakkarun gelem nampa eling sapa wong akeh ya taidunat se gelem nampa mo itu sapa wong akeh. Bima klan perkara fi kang ing dalam kitab rupane minal mawaidi saking pira-pira nasihat. Wa ma kunta bijani bil khurbi iz qadaina ila musal amra wa ma kunta minasyahidin. Wa ma kunta lan ora ana sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Jadi ki sing kula terangno wingi sing paling menunjukno dalailun nubuwah, dalil-dalil kenabian. Wa ma kunta lan ora ana sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad iku bijani bil khurbi ana sisi ning arah kanan. Sisi kulon man, ail jabal di sisi gunung, awil wadi atau sisi lembah. Di lembah sini gunung, awil makan atau tempat diwai. Min Musa sanging Musa, khinal munajati nalikane terjadine munajat. Ini Allah ngitopi atau dawuh teng Musa. Itqadaina ing dalem nalikane wis maringi wahyu ingsun, auhayna tegese paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa al-amra ing perintah dadi rasul, ai risalate tegese perintah dadi rasul. Ila Fir'aun maring Fir'aun wa qaumilan kaum Fir'aun. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad iku minasyahidina setengah sange wong sing nyekseni kabeh lidalika mare mukono-mukono kejadian irsal maksud irsalillah li Musa. Fata'lamahu mongko dadi ngerti sira hu ing ikilah amr fatuh biro mongko iso ngabari sira bihi bil amri. Walakin tapine ingsun Allah iku ansa'na iku nglahirno ingsun kurunan ing pira-pira generasi manane umaman tegese pira-pira umat badha Musa sause Musa. Fatato wala mongko dadi panjang alaihim ing atase kurun apa al umur pira-pira generasi. Aitola tegese dawa ku amaruhum pira-pira umure kaum. Mulane fanasu mongko padha lali sapa kaum al-huda ing wandar satlan dadi ilang apa alulumu pira-pira ilmu. Wangko to alan dadi terputus sapa al-wahyu. Fajina mongko nekano ingsun dikaklan sira tak tekano rasulan hale dadi rasul. Wa khayna lan paring wahyu ingsun ile kamaring sira Muhammad khabar Musa ing critane Musa wa khiri lan dene Musa. Wa ma kuntalan ora ana sapa sira Muhammad usawiyan wong sing manggon mukiman tegese wong sing manggon fi ahli Madyan ing dalam penduduk Madyan.
tatlu kang iso maca sira alaihi ing atase ahli Madyan ayatina ing pira-pira ayat ingsun utai dawuh iki khobarun dadi khobar sanen kang kedua Fata'rifa mongko dadi ngerti sira Muhammad qissatahum ing critane ahli Madyan fatus biro mongko iso nyritakno sira dia ing ikilah kisah walakin nata baine de kita iku kuna ana kita mursilina wong sing utus kabeh la kamaring sira wa ilaika lan maring sira bi akhbari mutaqaddimin lan critane wong sing dhisik-dhisik kabeh wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad iku bijani bituri iku ana wong sing ning gone tur wong sing nyekseni saat terjadine Nabi Musa dihitopi Allah ning gunung Tur aija bali tegese gunung itnadena nalikane ngundang ingsun khinana dena tegese ngundang ingsun Musa ing Musa rupane diundang dielingno an sedune kelakuan kejadiane ngene khudil kita biku wahud ngalapo sira Musa alkitab ing kitab dikuatin kelawan sing tenanan walakin rahmatan mir rabbik walakin arsalna tapi ning utus ingsun ka ing sira rahmatan dadi rahmat mir rabbika sanging pangeran sira itu ngira supaya ngekeki weden-weden sira kauman ing kaum ma atahum kaum sing ora teka ing kaum apa minadirin sapa sing ngekeki peringatan sapa wae kowe kudu ngekeki peringatan kaum sing mbah-mbahe ora dikeki peringatan mingko dika sanging sedurunge sira wa hum te kaum ku ahli Makkah ta penduduk Mekah la'ala gumna-gumna TKB ya tadzakaruna nampa nasihat atau nampa eling sapa kaum ayat ta'iduna tegese nampa eling sapa kaum. Pun iki kula terangno masalah Firaun ya Firaun niku jenenge Mus'ab bin Umar kados gelar napa ada Firaun zaman Nabi Yusuf wonten Firaun zaman Nabi sinten Musa. Jadi Firaun iki kados gelar-gelar sultan Sultan 1 Sultan 2. Nah ketika Fir'aun pun ditenggelamkan zaman Musa itu disebut pangeran yang istilah wa asba'nahum fi hadhihi dunya lana wa yaumal qiyamati hum minal maqbutin Fir'aun ya wis ahli neraka terus ning donya iku entuk laknat. Nah tiang-tiang Mesir maknane iki pokoke saiki dadi tontonan dadi dhuwit ngono Fir'aun. Mulane ulama Mesir dadi gejolak ulama Mekah. Kowe gedeng Fir'aun tapi rezekimu padel lho. Fir'aun. Kok Fir'aun udah di pertontonan sing ngasil nopo? Ngasil nopo? Duit. Ya sakake tenan. Dhisik mletene ngono dadi pangeran saiki digo tontonan dadi duit. Disebut wa asfa'nahum fi hadhihi dunya napa? Mulane ngendikane ulama-ulama tasawuf ya. Niki rungokno tenan ya. Angger barang wis dadi kersane pangeran iku mesti terjadi. Senajan to wong niat dadi apik. Kabeh wong saleh ku ya niat cangkem apik, tapi kadang apike ya ora apik. Apik ra apik maksudnya. Misale nyuwun sewu ana wong nyolong barange wong. Iku nak cara aturan syariat nak ijek iso ditoleransi. Apike ya aja dikandak-kandakno. Jenenge man satara musliman satara wong sing iso nutupi aibe tiyang mukmin. Mongko sampean epe ditutupi Allah Subhanahu wa taala. Niku ana tenan. Wonten tiyang mergoi tiyang lagi zina utawa lagi ngambung wong sing ora halal. Kesunatane wong sing roh nggih nutupi, ora oleh kodho-kodho wong liya. Kok nak nutupi epe wong berarti sampean ditutupi pangeran. Iku rencana awal syariat. Tapi apa ngersakno apike wong elek iku ya kecelok elek. Mergo nak wong elek kecelok apik iku wolak-walik hak dadi batil, batil dadi hak. Delala masyarakat itu nak darani wong sing menjajakan diri, nak darani ya lonte, sundel. Mergo umpama ora diarani ngono iku kuwatire syariat engko ora ana perbedaane barang hak ambek barang nopo? Mulane riyen ana gerakan nak wong asusila disebut wanita harapan kiye-kiye do protes. Jare mau alasane penghalusan napa? Lah suwe-suwe nak ana maling ra kecekel lak jenenge wong cerdas. Mergo iso nyolong ra konangan. Kok gelare ra wong napa? Cerdas. Sing duwe mah wong bodho nganti kecolongan. Anak yo repot. Mulane Allah nu ngersakno. Mulane jare wong tasawuf ngoten, ngrasani iku haram. Tapi Allah ngersakno kadang-kadang dunya iku apik ana rasa-rasane. Kok nek ana wong selingkuh go bojone wong kok ora dadi gunjingan sing selingkuh ya selingkuh terus. Baru kaya ana sing rasan-rasanan akhirnya terhenti.
Mergo ana sing napa? Ngrasani. Lah kena apa-apa kok gawe ngrasani? Apa wis janji agar barang elek mesti ngalami lahum fid dunya khizyun. Mesti ning donya ana napa ini rumono. Mulane wonten fuqaha sing fatwanya ini mesti beda dengan LSM. Kalau ada orang haid karena bebas seks, bukan haid yang karena ketularan, haid yang karena free sex, seks bebas. Itu dokternya ndak boleh menyembuhkan. Wong pangeran kepengin hukum kok kowe pengen nantang hukumane napa? Pangeran. Itu cara pikiran yang napa? Tersebut. Lah nggih, wong wis wayahe diparingi penyakit pangeran. Kaya ana wong mangan kuwargen, ojo mangan terus wetenge bedodok. Kuwi cara kowe dadi dokter ora usah obati. Wong isra wis akibate ngono. Kowe ora oleh nantang pangeran. Galera wong wani wayah kok bingung pe nasihati, wis gawani wayah ku bingung malah mbok nasihati. Iku adate pangeran. Jadi pangeran nak dia adat iku ora iso dihentikan meskipun dengan syariat sekalipun. Ya mau cara syariat ro epe wong kudu kon nutupi. Tapi Allah duwe kersa nek ana wong elek kudu terkenal elek ben ora ditiru. Ini disebut wa asba'nahum fi hadhihi dunya napa la'ana wa yaumal qiyamati hum minal maqbuhin. Mulane sebagian hadis teng Ustaz Ahmad kula nate maca ngoten, inna wa ta'ala la yanzi'u barakatal ardi hatta la yuqala lidzalim anta dzalim. Allah itu tidak akan mencabut barokahnya bumi sampai wong nak zalim ora darani zalim. Maknanya semua mengalami penghalusan bahasa. Misalnya wong seks bebas disebut hak asasi manusia, wong gay disebut itu urusan mereka masing-masing hak asasi. Nak wong wis terjadi ngono iku Allah mencabut barokah bumi. Mergo gak ana gunane rasul, iku bedakno hak ambek napa? Hak ambek napa? Dadi wong ku senajan to misale kowe mergoi tanggamu misale zina. Iku kowe wajib nek iso ditutupi, tapi kowe duwe khitab saka Allah, kudu kapan-kapan mbok kandhani. Nggih kudu kapan-kapan mbok kandhani. Yo angel tenan ya dadi kiai yo angel tenan. Nek kowe langsung nyebarno. Padahal wong iku iso tobat, yo elek tenan wong. Piye wae ora nutupi ape wong. Sebagian hadis yo ancaman wong sing buka ape wong apa ora bakal mata ini kecuali wong iku ngalami ape yang sama. Tapi iku syariat awal, syariat ula. Ana syariat meneh nek apike wong elek yo kudu dielek-elek ben ora dadi panutan. Nggih ben ora dadi napa? Panutan. Sehingga Allah niku netir maling yo bahasa Arabe nggih maling, bahasa Jawane nggih maling. Ora iso berubah bahasane maling ora kecekel terus wah orang kreatif. Itu orang cerdas. Yo repot. Kok lonte laris dari wah itu wong menarik. Buktinya banyak pelanggan. Wah yo repot apa? Wantem ngono yo repot. Paham, misalnya koruptor bahasa no itu bagus lah pengguna kesempatan. Wong pengguna kesempatan cerdas lah pinter. Cerdas, yo kacau. Geleng-gelengnya. Jadi Allah itu gak ada adat seperti itu. Mulane kiai-kiai ngalim ya bingung tenan gara ngadepi maksiat tuh kiai ngalim paling bingung nyebar elek wong mukmin iku ora apik. Tapi darani maksiat iku taat ya buyute ra apik. Lan akhire wong alim ora ngambil sikap, malah terus dielek-elek. Jadi ra tegas. Wong wong nek ilmune akeh mesti ra tegas. Wis otomatis. Wis otomatis. Wong nek ilmune akeh ngerti wong sing jahat kaya apa kadang husnul khotimah, kadang wong apik kaya apa kadang suul khotimah. Wong ora ono sing ngerti. Iku paling angel ya tenggene bab ngoten niku paling angel. Mulane kula nu pesen teng jenengan supaya urip niki wis kabeh karep pangeran. Kowe nek ono ngelek ya saat ini kita darani perilaku ku elek, tapi kira usah darani wong iku elek, iso wae sok ben wong iku husnul khotimah. Nah, ono wong apik iku kudu barane apik. Ya, tapi ya kita ora rasul khotimah ta husnul khotimah. Jadi niki ya ngoten niku dunya. Tapi Allah yang jelas gak ada adat lahum fid dunya khizyun. Mulane tengene kita Buyatul Mustarsyidin ana bajingan ning gone padang pasir. Dekne kehausan meh mati. Terus ana wong nggawa banyu, iku oleh ngombeni ta ora? Cara kita buyah ngombeni ku haram.
Kau nak waras ya dadi bajingan meneh. Ya ben mati. Ana ulama sing darane ya oleh diobeni terus dikandani ya nek gelem ora. Malah Buya Sartini malah contohnya kan sing aran tiyang Yaman, tiyang Mesir zaman itu kata saroti itu aparat negara sing jahat. Ana saroti niku keturun. Ana ulama ape juga. Tak tangi malah mung liwong. Lan dari yen wonten tiyang preman turu masjid. Mbak pengurus takmir digugah kon salat subuh dari bapak. Ojo gugah tok turu ae tak melek malah repoti kok. Nah ini peringatan kanggo jenengan, kali kula jenengan. Jadi kalau dalam fikih Islam terutama kados kitab Buyatul Mustarsyidin itu kan fikih Islam kan ngikuti kaidah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Jadi kaidahnya seperti itu. Jadi buatan kados Islam ekstremis. Misalnya begini. Ada orang mabuk-mabukan di jalan. Terus kemudian kamu lewat sama istri kamu atau sama anak kecil. Atau ya sendirian tapi kowe dia anak bojo. Terus yang mabuk itu muslim. Ngono iku balen malih. Ada orang mabuk-mabukan di jalan, muslim Islam. Dia dosa mabuk. Ya saya ulang lagi, dia dosa apa? Mabuk. Terus kemudian ada kamu lewat. Wujudnya kita tahu mondok, kita tahu kerungu-kerungu, boleh lamat-lamat terus pokoknya nahi mungkar wajib. Itu menurut Imam Nawawi dan hampir semua ulama berpendapat nahi mungkar itu wajib kecuali akan terjadi madarat yang lebih besar. Misalnya yang mabuk jenenge Karmen misalnya. Mabuk. Kita tahu ibu Karmen itu jenenge misalnya Zainab. Kadang-kadang kan bocah nom-nom mabuk ibuke salihah. Kadang bapaknya ya soleh. Paling enggak ya sudah disoleh mergo tuwa mati. Ndak ini rukun tenang. Ya dosanya kan hanya mabuk Karmen. Gara-gara mbok elingno tersinggung dosanya malah membunuh kamu. Itu nak cara ulama-ulama, kamu wajib tidak nahi mungkar. Karena kalau kamu nahi mungkar, satu ada dosa lebih besar dari dosa mabuk, sekarang dosanya membunuh. Kamu juga orang yang disalahkan syariat. Dari kamu bisa jadi tulang punggung keluarga menjadi tidak gara-gara mati. Lalu itu disebut ulama nahi mungkar itu gugur kalau dengan nahi mungkar terjadi mandorot sing a'dzama minhu yang lebih besar ketimbang nahi mungkar. Sekarang bayangkan ibunya Karmen itu kita kenal seorang muslimah yang biasa ngaji. Rumah anak mabuk itu jek ronsok bareng rumah anak mateni. Kan lebih apa? Lebih sok. Jadi ini penting ya kalau ini madhabnya ulama ya. Jadi nopo fikih itu gak ada hitung-hitungan seperti itu. Tapi kamu jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa gugur. Paham ya? Jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa nopo gugur. Kalau balani malih ya. Jadi kita tahu orang mabuk itu kan sering over, ya. Orang mabuk itu sering nopo over, gak terkendali. Kita wajib, kita tetap darani nahi mungkar itu wajib. Tapi jika terjadi madarat yang lebih besar, maka nahi mungkar itu menjadi gugur. Itu hampir semua ulama berpendapat seperti itu. Karena tadi, misalnya kalau ada anak yang mabuk itu, kan mungkin Anda tersiksa, lebih tersiksa lagi kalau sampai dosanya membunuh. Dan membunuhnya itu karena kamu tegur secara vulgar. Paham sih kalau maksud? Tapi kalau saudaranya nahi mungkar gak wajib, tetap kita punya jadwal. Misalnya semua rasul itu diutus pada kaumnya. Kita punya jadwal, saya ikut jenenge Karmen, aku roh ibu jenenge Zainab misalnya ning kampung-kampung Busri lah. Engko tak kandhani lah nek wis sadar. Sesuk-sesuk lewat ibu tak kandhani. Kamu harus punya rute untuk nahi mungkar. Tapi jangan saat itu karena resikonya tinggi. Resiko bukan hanya pada Anda. Pada Anda rupanya Anda dibunuh juga resiko bagi ibunya dia yang solehah. Dari anaknya hanya dosa mabuk, sekarang anaknya menjadi dosa membunuh. Kau ngilingi orang tua nih kan, lo kalau bolak-balik nyolati tiang mati oplosan. Di pikiran kelas sederhana, ibu itu soleh, aku lor, gus lor di rumah saya, biasa nang kiai sering wiridan, aku lor mati oplosan, jangan kerja nyolati, kita solati. Ya biasa kalau lama biasa. Pikiran kelas sederhana, mungkin masalahnya mati. Nanti kau cara kiai alim ngerono wong fasik mati ini saya ini kan saya ini dia mati, nak sok murid yo madorot terus. Mulane kiai alim serah kurang pasal.
Tak konjek saya ini saya dia saya udah gremeng tapi awas ngaram ini saya gitu saya. Padahal yang hati ini saya ini mati. Karena memang ajaran Islam seperti itu. Kita ini disuruh berdoa sama Rasulullah diwarai itu. Ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta min kulli syarrin. Dan aku mati secara pede. Ya Allah, jadikan hidup ini tambahan melakukan kebaikan dan jadikan mati saya waj'al al-mautali, dan jadikan mati saya adalah rohatan li min kulli syarrin. Jadi misalnya kayak mati, yakin kayak mati. Anggap aja kayak gara-gara mati wis ra bakal iso zina, ra bakal iso maling, ra bakal iso maksiat. Kita memang dosanya banyak, masa lalu kita banyak. Kenapa mati ora usah nangis nemen-nemen. Kena delok dosa murung tobat mang buruk. Tapi maknanya tobat itu apa? Berhenti dari maksiat kan? Dan itu paling efektif apa coba? Gaya mulane utek itu bingung. Nah iki yo. Kalau sering milih wong loro-loro mati Gus, kalau pada mati ada gua dari tobat. Maksud maknanya tobat lho kok? Ya berhenti maksiat. Wow, berhenti maksiat mati mesti ra iso maksiat. Makanya banyak orang alim yang mati itu guyu santai, bukan karena sok suci tidak punya dosa, tidak. Dia tahu mati punya sisi positif, yaitu berakhirnya semua kejahatan. Kalau sering dengar nih, umat alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dengan kita mati maka orang lain tidak akan kena bencana dari kita. Kita pun sudah tidak bisa maksiat. Meskipun kita tidak bisa taat. Tapi anggap saja maksiat yang masa lalu, masa depan menjadi hilang dengan kita. Nak kowe mati dalam keadaan ridho seperti itu, insya Allah diri dari pengiran. Mergo kowe emang menghentikan. Tapi orang bunuh diri kowe mati biasa, mati. Makanya sering beda ya, orang toreko dengan orang alim itu beda. Kalau orang toreko itu kan sering orang diingatkan dosanya, terus benangis macam-macam. Nah, orang alim wali, orang alim itu semua orang kon delok sisi positif. Fatkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Misalnya ada orang fasik menggaweani narkoba terus mati oplosan. So ngalim kok nyolati terus takoi pangeran. Kenapa kok nyolati orang fasik? Biasa mawon Gusti kegiatane kiai nggih. Nyolati mana. Itu ada kisah nyata, daerah saya itu ada orang mati bunuh diri. Itu sekitar 12 kilo dari kampung saya. Itu enggak ada orang yang berani nyolati. Gara-gara merasa itu masalah. Akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gara-gara wong alim sing duwe ilmu nih, malah bejo deh akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gak janjian ketemu. Karena begini, dulu itu ada cerita, ini rungokno tenan iki. Sampeyan ndak harus ikut saya, kalau berkali-kali. Saya fatwa itu ndak harus Anda ikuti, tapi sampeyan tak dudono ilmu yang mungkin Anda belum tahu. Jabir bin Abdillah itu sahabat Kanjeng Nabi. Itu dia murid alim-alimnya muridnya Jabir jadi Muhammad bin Munkadir. Saya itu apal sejarahnya. Misalnya Ibnu Umar punya murid paling alim namanya Nafi'. Nafi' punya murid paling alim namanya Syihab Az-Zuhri, Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri dia murid paling alim jadi Imam Malik. Imam Malik dia murid paling alim jadi Imam Syafi'i. Kalau Jabir bin Abdillah dia murid paling alim jadi Muhammad bin Munkadir. Nah Sayyidah Aisyah dia murid jadi Masruq. Angger Abu Hurairah di murid jenenge Abi Sholeh. Sama delok tak hadis-hadis angger sedurunge Abu Hurairah rata-rata jenenge Abi Sholeh. Nak sedurunge Aisyah rata-rata Masruq utawa Urwah. Nak sedurunge Jabir rata-rata Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir itu kalau ada orang fasik mati itu dia datang nyolati ngimami. Padahal Muhammad bin Munkadir terkenal wali. Ketika ditanya, bagaimana mungkin Anda orang soleh, bahkan ketuane wong soleh nyolati wong fasik? Engkau jadi presiden buruk bahwa orang fasik pun sama dengan orang soleh, podo-podo disolati, wong hebat gitu. Padahal aturan fikih kan tidak begitu. Aturan fikih itu kalau ada orang fasik meninggal, itu tetap disuruh nyolati. Tapi yang sholat jangan orang tokohnya, jangan orang topnya. Tapi Muhammad bin Munkadir tetap datang, dia nyolati. Di global Malik dalam fikih kita. Misalnya ada orang mati oplosan atau mati utangnya akhir nyaur dan dia mentalnya buruk. Itu dari hampir semua ulama mengatakan sebaiknya tokoh setempat tidak boleh nyolati. Atau orang soleh topnya setempat tidak boleh nyolati supaya jadi pelajaran, zajrun. Tapi tetap harus ada yang nyolati karena itu haknya orang muslim kalau mati harus nyolati. Tapi kiai topnya tidak boleh
Itu niru hadis Rasulullah ketika ada orang mati punya utang, Nabi kon ngimami ra kersa, kon nyolati ra kersa, tapi Nabi pas kudur muni ngendikan apa sallu ala sahibikum, kowe cung kowe nyolati tapi aku ra usah. Ruang itu masyhur itu hadis ini. Logikanya adalah sederhana. Kalau Nabi ikut nyolati orang oplosan misalnya atau orang fasik, nanti akan jadi presiden buruk. Wah, enak aja dungane Nabi mesti mandi. Ternyata wong mati oplosan ya didungakno. Nabi enggak masalah. Kan itu buruk juga. Tapi kalau Nabi tidak nyolati dan tidak menyuruh orang lain nyolati, berarti ada hukum baru, orang muslim yang fasik tidak mendapat hak di. Itu juga resiko. Resikonya adalah nanti ada ritual baru, orang-orang fasik kalau mati berhubung rano kiai nyolati, wong liya nyolati, mereka bikin tradisi mengantar kuburannya wong oplosan. Jobeni arak kuburane terus macam-macam. Kok selawatane yo nganggo gaple misalnya, tahlilane nganggo minum-minuman. Tapi baru kayak kiai-kiai Indonesia tuh pinter, wong fasik lawe ditahlili. Pikirannya anggap ae ngek ruangane wong main gaple tertutup. Itu jenis darul mafasid muqaddamun. Mergo daerah-daerah sing ora ana tahlilan kok sing mati wong fasik kuwi malah digugaple tenan. Itu urusan bidah-bidahan, madzhab bidah-bidahan lho, ini urusannya masing-masing. Artinya misalnya wong fasik mati, sing teko kaya kanca-kancane wong fasik. Kalau kita tradisi kita sudah baik, saya ulang lagi, tradisi kita sudah baik. Wong fasik mati, itu sing nyolati nggih kula, kok sing tahlil ya kancaku kiai. Kalau kita tidak mau, pasti yang nganter ya kancane fasik. Kok diterowong katokan cekak, diterowong nganggo arang malah ruwet. Mendingan kita ngalahi berprosesi ala Islam. Itu disebut darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Toh tidak ada kemungkinan masyarakat memahami kita salah. Mergo wong fasik wis dihukum pangeran misalnya wah masuk mati kok oplosan. Besok ben piye sudah sampai ditiru. Ya seperti itu. Irungokno tenan iki. Mergo kalau kita tidak datang, engkau terjadi tradisi baru yang susah dikendal. Tapi saya ini kan alhamdulillah, wong fasik lah nak mati itu ketemu dan kiai. Lho kula nu bolak-balik ngakatno masyarakat. Jadi teng kidul desa kula jarak-jarak 5 kilo, 7 kilo dadi desa kula biasa. Jam 09.00 nu anake kon ngakatno kula, jam 12, jam 2 dangdutan sing serono nu mboten dangdutan biasa. Dia biasa sing ngundang. Gus mungkin sing ngakatno jenengan, tapi ngapunten mungkin sing jam 2 niku mboten kula undang. Acarane apa? Mungkin dangdutan. Biasa. Nggih kula teko. Di sebagian kiai ora cocok. Kesane kita ini bela orang dolim, mentoleransi orang dolim. Ya tapi tak omongi, lana acara akad kiai ini ra teko, terus mereka punya cara sendiri cara mengawinkan anak. Gak usah akad. Malah repot kan. Nah, itu makanya cara fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Cara kaidah malih mala yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa ideal jangan sama sekali. Acara resepsi sudah jelas maksiat karena ada dangdutan. Tapi acara akad religi karena masih ngundang kiai. Kalau yang baik bisa dilakukan jangan ditinggalkan semua disebut mala yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa semua jangan sama sekali. Ana wong salat ra iso maca Fatihah, salate rubuh gedang, isane ngono iku kudu tetep salat. Aja pepe salate rasa cara fikih terus gak usah. Salat iku kok idama la yudroku kullu, la yudroku kullu. Ana wong diutang 4 juta, ra iso nyaur. Tapi nak 1 juta iso nyaur, ya wajib nyaur 1 juta. Aja pepe 4 juta ra iso mergo duwe 3 juta menisan ora. Ndak bisa malah yudroku kullu, la yudroku kullu. Eling-eling. Mulane masyhur nek gore kaidah fikih misale wonten tiyang kok tangane keputus dari sikut. Nah keputus kok sikut berarti kan mahalul wajib hilang. Karena wajibnya basuh tangan kan sampai sikut dengan sikut maksudnya. Jebule sikutnya terputus mau karek bau. Ya cara ulama ya kon basuh. Mergo iku wae celuk tangan. Kalau enggak ada yang asal yang lainnya di basuh. Mulane cara ulama-ulama misalnya wong ihram wis gundul. Padahal tahallul nyukur rambut. Iku kan disunatno peso diliwatno ning ndase senajan to wis ora ono apa. Itu memang standar kaidah fikih itu. Mala yudraku kullu la yudraku. Ibnu Abbas nak Idul Adha mau nyembelih pitik dajajah pitik jago. Ditakoki. Korban kok pitik ben. Mergo filosofine gitu, korban iku ya unta, sapi, wedhus. Tapi kowe nak ra iso wedhus aja terus blas. Misalnya nyebelah pitik atau tubuh das sapi, mergo
dino Idul Adha iku wis diistilahno Allah yaumul uklin wa syurbin, hari makan-makan. Allah wis kadung ngaramno poso. Wis diharamno poso jebule keluarga iku mau goreng tempe. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lane nek kelar wedhus nggih pitik. Tapi aja niati korban kok pitik. Pokoke butuhe itu hari sing hari makan. Iku mergo edae mala yudroku kullu la yudroku kullu. Eling-eling. Ya terus seperti itu. Dalam itu tadi, kalau dia sudah maksiat minum mabuk, jangan sampai maksiat membunuh. Jadi kita menghindari nahi mungkar bukan karena kita takut, tapi kita ini orang alim sering tersangka. Pancen wong alim ku cemen wedinan. Kene ora wedinan, kene iki wong pinter, paham ya? Paham kene ora salah lebih besar. Ya kudu tindak. Tapi nahi mungkar tetap wajib. Kalau itu dalam kendali Anda wajib melakukan. Misalnya mungkin sing DPR kayak perda anti minuman keras. Mungkin kiainya nasihati, pernah sepuhe nasihati. Tentu ada urutan-urutannya seperti itu. Mohon kula balik-balik tentang Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nak diundang wong fasik mati tetap nyolati. Alasannya ketika ditanya, lima datus sholli ala fulan, bakot kana fasikon, dia itu fasik sekali. Niku jawabannya ini kula nangis tenan haru. Jawabannya ngene, kula nu apal takdirin. Inni astahi minallah. Ayya'lama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Dia hanya jawab seperti itu. Aku nyolati wong fasik, mergo aku izin mbek pangeran. Izin kuatirku Allah ningali atiku seakan-akan maghfirahnya Allah itu tidak bisa menyentuh anak ini. Maghfirah Allah Ta'ala aku jembar, aku tetap nyifati jembar. Senajan aku gelo mbek wong iki. Iso wae maghfirah Allah jembar ya cukup nggo nyepuro cai. Piye jajan. Kula nyolati wong mati oplosan yo gelo tenan, dhewe wong fasik, tapi anggere eling. Tapi iso wae jadi di sepuro, maghfirah Allah Ta'ala ora ngarah kalah mbek wong iki. Ya wis nyolati mbek gremeng-gremeng wis pokoke nyolati. Kadang bisa ke ibuke mergo salihah, kadang bapake ge tiyang saleh. Kita ini kan itu kan sama seperti Rasulullah, Abdullah bin Ubay itu munafik. Masyhur, tapi ketika Nabi diaturi anaknya santri, saleh, alim. Nabi diaturi nyolati, mergo ngregani sinten? Anak. Ini hidup ini sudah kompleks. Kadang wong ku berdua, tapi anak wong soleh. Kadang berdua mbake wong soleh. Mendingan daripada berdua nanti membunuh. Tapi kamu jangan mengatakan nahi mungkar tidak wajib, itu salah besar. Nahi mungkar ila yaumil kiamat tetap wajib. Tapi tentu ada seninya, ada tahapannya. Bukan langsung nahi mungkar, kowe dijual tosi, kowe ra iso kerja, anak bojomu terlantar. Ibu yo tangisan, sangka dosa mok mabuk, saiki dosa diotosi kiai. Kan lebih berat bagi keluarga. Tapi kedarani fatwa saya seperti ini rasa barani ilmu tunggal, Anda boleh punya rumus ilmu sendiri. Tapi aku yakin, gak meyakinkan mau, mesti gak ada perhitungan nih. Alasannya pokok ya, Pak. Nggak bisa seperti itu. Mulane macam-macam ya. Jadi kalau suwun sing ngaji kula misalnya ana tangga fasik penggaweane resepsine undang jutaan kok akate ngundang kiai cara aku nak kiai ini ada udzur harus datang. Setidaknya dalam akad itu Islam. Berarti misalnya akad Islami skore 10, maksiate di ono skore kan ono hitungane dhewe-dhewe. Tapi nak kiai ini ra teko sak akad kriminal kan kriminal dua-duanya. Disebut mala yudroku kullu la yudroku kullu. Kalau tidak bisa semua, jangan semua perintahnya Allah ditinggalkan. Mbok sithik-sithiklah dilakoni. Nah cara kaidah sing gampang apalane ya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Napa al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Kowe diutang 4 juta ra iso nyaur mergo dhuwitmu mau 1 juta. Ya wajib nyaur sak. Aja kok pepe utangku 4 juta. Dhuwitku mau 3 juta ora usah nyaur wong ora kuat. Wah ya repot. Ya sama seperti Nabi ngendikan wong nak rabi ku kudu golek cawe wedok sifate papat. Nasabe apik, agamane apik, ya ayu ya di dhuwit. Tapi wong sing memenuhi sifat papat mesti ra gelem mbek kowe tak jamin. Lha ya nak Nabi ngendikan seperti itu, tungkahul mar'atu li arba'in di maliha wa jamaliha wa hasabiha fatwa bidzatid. Nabi itu tak titeni, nak ngendikan mesti diulang 2 kali. Mumpun kula niteni, kula hafal hadis kuwata. Nabi nak ngendikan itu 2 kali, diulang. Tapi jika itu semuanya tidak bisa, maka fatfar bidzatid. Kamu ngambil perempuan yang penting ada unsur demi agama.
Nah kemudian demi agama ini ulama khilaf. Karena demi agama itu ya gak jelas. Nabi mau ngendikan demi agama. Misalnya saya ono cawe itu ayu. Rontok-rontok nakal, tapi orang anti nakal sing zina, rontok-rontok nakal. Nah kira-kira dirabi kiai udah dibunyai, nak dirabi badan narkoba jadi pengedar nopo. Dirabi santri jadi santri. Kalau kamu niat menobatkan orang itu dan menjadi baik, ya apa-apa rabi cah itu, anggap aja demi agama. Iku cah itu jadi capek. Tapi ada ulama yang mengatakan tidak boleh khawatir nulari kue malah jadi elek. Ya itu terserah masih sek nguji iman kan. Ya sama kancaran fasik kok. Ana ulama darani kancaran fasik itu baik. Piye-piye nabi dakwah. Dakwah itu ciri khasnya nobat nawang fasik. Tentu dalam menobatkan butuh proses. Tapi ada ulama yang ikhtiyat, jangan kancaran fasik mari katut. Itu kan sama-sama ikhtiyat. Nggih sama-sama nopo? Sama-sama ikhtiyat. Yang penting kita ini tahu secara kaidah Islam, pokoknya eling-eling kaidah terus Ibnu Abbas agar bodoh niku dene nyebelah pite jago. Ya saiki misalnya sampean ra iso pite jago, pokoknya itu daging 1 kilo butuhe iku anak mangan daging sehingga ra nyalano panitia masjid ngoten paham nggih. Lah nggih misalnya untuk bagian daging kok masjid paling 1/2 kilo, gara-gara kowe ra tuku daging 1 kilo keluarga nyalano panitia nopo met wis kere tomak hasud ngrasani ngelek-ngelek wong kan sempurna elek toh kowe tomak iku hanya gara-gara kayak medhit ra ono anakmu 1/2 kilo daging momen buat kono kan selesai anakmu isih teman daging bojo man daging wis gak kecangkeman tok ora entuk wis disebut malah hidroku kullu la hidro. Begitu juga nih masalah imam. Kalau nak sholat sering makmum, sampai sekarang sering makmum. Rian bapak gue lagi sering makmum. Nabi itu ngendikan imam sholat itu. Dewi Nabi pernah Nabi ngendikan, ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum. Fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asamluhum. Fa in kanu fis sinni sawaan fa aqdamuhum hijratan. Yang berhak ngimami itu yang paling baik bacaan Qur'annya. Jika bacaan Qur'annya sama, maka diundi yang paling pinter fikihnya. Kalau pinter fikihnya sama, yang paling sepuh. Kalau yang paling sepuh sama, yang paling dulu hijrah. Itu juga dawuh Nabi. Tapi kalau nuruti dawuh ini, imam harus diseleksi. Kudu Fatihah yang bener. Kadang mau ngapal Quran rapati ro fikih, kadang ahli fikih rapati iso maca Quran. Kan enggak ada yang sempurna. Itu ya dawuh Nabi. Tapi Nabi nanti ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Enggak usah kecangkeman, enggak usah ribet wong ngrimame tau nglafadzno la ilaha illallah. Sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ke makmum mbek wong sing nglafadzno la ilaha. Sebagian riwayat malah sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Kuwi salat makmum wong imame fasik lah. Piye pas salat ora fasik. Wong pas salat. Mulane Ibnu Umar nanti makmum hajat itu gendo-gendone wong. Ibnu Umar nanti makmum takoki lha jenengan kok makmum fasik. Ya pas apik jadi. Pas salat berarti pas apa? Pas apik. Jadi eling-eling. Jadi Nabi nak ngendikan itu biasanya diulang 2 kali dalam satu konteks. Nah ini yang menjadikan para fuqaha melahirkan hukum ma la yudraku kullu. La yudraku kullu. Al-maisur la yasqutu bil maksur. Eling-eling. Terus kula suwun niki penting sekali. Kok sakniki wong karepe Islam ku dia. Ya ora wong kafir, ora wong fasik dunia ku steril. Jika ana wong fasik terus uring-uringan. Lah zaman Nabi Sugeng apik-apike makhluk ya Kanjeng Nabi wae ana wong munafik. Ya ana wong kafir. Apa Nabi pas dadi nabi anane wong saleh tok ya ora. Kowe trimo kiai kok arep-arep ora ana wong kafir. Kowe iku sapa? Paham ya? Biasa wae ono fasik. Mungkin ya rodok fasik kan biasa wae. Modho fasik ya ada keberatan ono kok. Mana-mana. Apa zaman Nabi Sugeng terus gak ono fasik, ora ono munafik iku ada. Ini biasa wae, anggap aja tantangan. Anggap aja apa? Jadi eling-eling ya, kula suwun misalnya terpaksa ono fasik sing tukang gedeng kiai kok mati asal dene Islam nak sampean nganggur ya melok nyolati. Iku ya oleh. Nah misalnya terpaksa sampean milih ndak nyolati karena ada tokoh yang diikuti yang ngomong santrimu nyolati. Yang penting jangan sama sekali ndak disolat karena disolatkan itu haknya mayit. Tapi kalau semua kiai mensalatkan nanti dikira orang fasik sama orang soleh itu sama saja, sama-sama dapat perlakuan khusus. Itu ya repot. Mulane Rasulullah sirine tiang sing mati bunuh diri atau tiang sing gak ada utang Nabi buatan kersa nyolati. Tapi Nabi ngutus para sahabat
sok nyolati. Iku wong fikih nyimpulno ya dinggo zajron, dinggo peringatan ben wong iku wedi fasik. Mergo nak fasik Nabi ra kersa napa nyolati. Tapi sahabat kan nyolati go iling-ilingan orang mukmin apapun fasiknya punya hak mendapatkan di disolati. Alasan ketiga cara kula nggih tadi alasan tradisi. Jika orang fasik mati, orang fasik mukmin, saya ulang lagi orang fasik mukmin. Jika orang fasik mukmin mati, semuanya kita tidak nyolati, pasti orang fasik akan bikin terakamkan mayit. Dan itu iso dipendem ngadep ngetan ngulon ngalor ngidul. Kita lebih kesulitan lagi kalau itu terjadi. Sama akadnya nikah anaknya orang fasik. Gus anak kula nu kawekno, Gus. Yus macam-macam Gus, kabare wis ngene-ngene. Matekno wong. Wis mos ra karo-karuan ke sana. Tapi saiki kepengin kawin waktu. Tak kawin. Tapi itu tadi suatu saat kita kandhani anak sing produk ilegal bapake iku ora waline. Sampe nak kawin misalnya waline hakim kudu diterangno. Suatu saat butuh momentum disebut kudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Kalau orang-orang fasik melakukan akad nikah kamu tidak datang, repotnya nanti akan menciptakan adat sendiri. Saya itu fasik saya Indonesia apik kabeh dalam hal ini. Wong ra salat lae nak wong tuane mati ngundang kiai. Jadi sing nguasani tetep kiai, akhirnya acarane itu salat. Mendeme ya madhep ngulon. Bariku ya tetep minha khalaqnakum pokoke ya fulan takoki pangeran marbuka ya pokoke adate ngono. Lah nek misale wong kiai ra ono sing teko fase kabeh ge adat baru bare mati wah kancaku ngombe mati sitok cah. Ngono tok wiridane. Kok sing di toko sing diutangi, wah semrong bayar mati. Tapi nek sing adate kiai kan ngono adate kiai kan muga-muga disepuro dosane. Wis ngono tok. Ono wong yo dikandani cung siku tok sing lakoni wong aja niru kan diskusinya kan seputar itu, omong-omongannya kan seputar itu. Aku eling-eling nggih, mulane cara fikih fatwane aku eling-eling wae la yudroku kullu, la yudroku kullu. Misale kira kelar kaji, ya nek wong kaji wis sangoni, aja ora kelar kaji ora wong kaji malah hasud. Ya sangoni. Ben sebagian rezekimu melok nganter dia ke Mekah. Iki pede ono kaji kira kelar kaji, dhuwitmu mau 1 juta, gak kelar kaji, ono kaji sangoni 1 juta. Omongi sing kaji niki damel jajan te Mekah. Jadi sebentar takoki pangeran kowe ora kaji boten kelar Gusti tapi dhuwit kula mun beredar te Mekah. Kan keren. Kok iso lan iku sing kaji-kaji kula sangoni. Niku blonjone nganggo harta kula. Sotak tam siapa pangeran wis pinter wis apik. Lho nggih tenan, kula niku boten sombong. Kula riyen niku yen pun alim kalian bapak kan mondok Mekah kula boten purun. Pikiran saya ya saya tuh kepengen teng Indonesia malah. Tapi kanca-kanca kula sing mondok Mekah niku kula sangon. Pikiran kula wis sederhana. Nak ora kok aja blas. Iku pintere Ki Jawa niku nak ana wong kaji tangga-tanggane kok nyangoni. Lah saiki kena LSM malah wong sugih kok mbok sangoni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong kono wis sugih kok sangoni kono kelar kaji kira kelar kaji malah sing ra kelar kaji nyangoni sing kelar. Iku pikiran wong LSM ora pikiran wong bulat niku. Wong LSM kan bela sing melarat, harusnya sing kaji sing sugih nek iku yo walikan sing melarat. Logikane ora ngono, kowe wis ora kelar kaji. Mbok yo nyangoni sing kaji. Ben dhuwitmu beredar ning Mekah, buktekno nek kowe seneng Kanjeng. Wong nganti saiki jadi dhewe ya. Yen ana kaji kula sangoni iki kan kira ya. Perkara nek rupiah kuwatir ku dhewe sing ngejar ya, aku wis kadung pinter, tak akal. Itu dhewe ya, dadi nek ana kaji tak sangoni. Ada aku terkenal ngalim, tak sangoni iku bangga. Oh, sang. Pokoke gue belanja di Mekah, nak apa ya gue sudah kau fakir meski nak apa pas-pasan, pokoknya gue belanja, penting belanja nih. Mesti di Mekah itu sih real, kayak itu di belanja noneng. Mereka rupiah kan resiko kadang, sebelumnya radigo tidak anak ini ngomah wah, ke Mekah. Tapi kalaupun itu iya ya masalah, indah wah tetap kamu seneng haji. Nggak masalah, sang rupiah lah nggak masalah. Misalnya duitmu sing kok digo dikek anak ini ngomah ya masalah. Karena niatnya sampean wis pokoke hormat yang nopo. Mergo wae pokoke kok efektif malah yudroku kullu la yudroku kullu. Kalau sesuatu tidak bisa ideal jangan ditinggalkan sama sekali. Mumpun niku kok itu. Niku masyhur lho. Semua agama seperti itu, semua fikih seperti itu. Wong ra iso salat ngadeg ya lungguh. Ra iso lungguh turu laya-laya. Ra iso turu laya-laya salate mbek aplang. Ora iso isyarah nganggo kedhek.
Gak iso nganggo nglakokno salat di dalam hati. Iku mergo mala yudroku kullu la yudro. Ora kok ngene, salat iku wajib ngadeg. Berhubung aku iso ngadeg, mongko ora wajib salat gendeng. Kaji iku kanggo sing mampu. Berhubung aku ora mampu kaji, ora usah nyangoni wong kaji. Wah ya repot napa antem ngono. Ora ono ulama ngono iku. Paham ya, mulai sakniki sok musim haji nek ana toko-toko haji sangon. Yo pantese wong sangu kaji ra 10.000 musuh. Bangunane petuku seome. Nggih pantese. Mulane akeh wong laras ora kelar kaji, engko tambah melarat tambah ra tau nyangoni wong. Paham ya, dadi wong kudu ngaji ki ben ro. Pokoke kok ide eling-eling, pokoke malah yudroku kullu la yudroku kullu. Ya contoh paling gampang gini. Napa nggih? Paling gampang contoh salat. Salat itu wajib ngadeg. Nek iso ngadeg, lungguh. Iso lungguh turun. Nek iso turun, laya-laya. Gak iso kedek. Gak iso kedek ajrus salat fi qalbi. Kabeh salat niate dilakokno teng ndomo hati. Tapi ora ono terus salat wajib ngadeg. Nek ngadeg ra iso berarti ra wajib salat. Quran itu wajib nganggo Quran itu wajib nganggo tajwid. Nek iso tajwid ora usah maca Quran iku fatwa gendeng. Sing bener ya Quran itu wajib maca nganggo tajwid. Nek iso sak isa-isane mbek wajib belajar. Ngono kok terus. Ya padha. Wong sing apik nak salat nganggo pakaian sing rapi, nganggo kelambi takwa, nganggo sarung. Nek iso kelambi takwa ora usah kelambinan. Ya ora ono iku. Pokoke agar pokoke eling-eling mesti seperti itu. Pokoke malah yudroku kullu la yudroku kullu. Bon kula terangno. Walaula antusibahu umpama ora mekenani hum ing kafir Mekah apa musibah apa musibah ukubatun tegese siksa bima kelan perkara kedamat kang nglakoni apa aidihim apa pira-pira kekuasaane utawa tangan-tangane wong akeh minal kufri sanging kekafiran wa wiri lan liyane kekafiran. Fayaqulu mongko padha dawuh utawa padha ngucap sapa ngakeh robana do pengiran kita. Laula arsalta mbok yo ngutus panjenengan halla arsalta. Mbok yo ngutus panjenengan ilena maring kita rasulan ing rasul. Fanat tabi'a mongko anut kita ayat 3 ing boro ayat ingsun. Ini iki kula tambahi ben sampean tambah yakin nggih. Sayyidah Aisyah niku nate mateni cecek. Kan kaya wong nganggur kan, wong kok mateni apa? Tapi Kanjeng Nabi ngaramno mateni kodhok, kodhok tenan napa? Mergo barang iku ora iso ideal lah, iku sesuai komitmen iku wis nyenengno. Kula baleni malih iki barang ora iso ideal lah sesuai komitmen wis nyeneng. Iku mergo malah yudroku kullu la yudroku kullu. Cecek iku zaman Nabi Ibrahim diobong, iku melok nyebuli ben tambah seru. Gak kurang ajar. Lah mulane wong kudu rodok dendam mek cecek. Dasar ya ora sopan meneh dhuwur-dhuwur wae paham. Tapi kodhok pas Nabi Ibrahim diobong lalu lalang diupuk banyu. Disemprotno ning geni, mergo kepengin melok mateni geni. Padahal ya ora mungkin wong semprotane kodhok kok mateni geni koyo ngono. Tapi cara kowe dadi Nabi Ibrahim roh kodhok seneng. Roh cecek man. Iku nunjukno malah yudroku kullu. Ora apa pepengene jare kodhok. Wah, aku njupuk banyu ora ana gunane geni sakmono gedene. Ndelok wae aku malah mangkelno. Paham ya? Jadi lagi-lagi perilaku itu senajan ora ideal, itu tetep ana nilai komitmen. Nilai komitmen itu seneng lho, mau kodhok di komitmen melok mateni geni. Cecek malah melok jebul ben. Lah iya sebulane cecek ndak nganti sepiro kan ora ono pengaruh. Paham ya? Ya wis ngono kowe takono ilawo ya ngono. Mulane nak bengi wis tahajud. Terus arang-arang paling gak pangeran ku pirsa ya saiki eling aku. Senajan to tahajud itu akeh ya rasa. Aku yakin sakit-sakit ya rasa. Pendak utangnya akeh kasus akeh macam-macam. Tapi kan lumayan pas di masalah ini mbek pengen. Ora usah tahajudku rasa paling ora ikhlas mergo aku demi ngene. Wis ora ikhlas lah nglakoni sik ikhlas barang wae angel. Mergo mau malah yudroku kullu la yudroku. Jadi komitmen itu penting. Karena opos cecek gak pati dihormati, kodok cek dihormati. Kok kodok itu melok kangelan jupuk banyu ngalor itu disemprotno ning geni. Wis aku saiki ketemu cawe wedok cek calana, ngidoni kuwe ra kenek.
Mestine nek alasane mangkel mergo kenek jijik, kan kowe ya ratane ra kenek. Ki mangkel gak didoni ra kenek. Wis jarak 10 kilo, 10 meter. Ki Mustofa liwat tujuh. Ki mangkel ora? Alasan mangkel apa ora kenek? Ya mergo wis mangkel, ngono iku wis mangkel. Padha cecek wis mangkelno. Terus misalnya ono wong melarat, Ki Mustafa ape jamaah disaponi ngarep kowe tokoh besar mau liwat besar. Kowe kan seneng senajan ora ono gunane cara kowe guna ya duwe iku misale. Tapi tetep seneng mergo de komit. Ya wong saiki hukum ini seraro, sangger iso terus blas. Hormat kiai ini ra iso sing gedhe sampe blas. Mbek Nabi yo ngono, mbek haji ngono iku ora oleh ora didikane Nabi. Didikane Nabi niku sing disimpulno para ulama fuqaha napa malah idroku kullu. La idroku kullu. Lan kula niku mboten sombong, kula niku mulai mondok sarang nganti saniki sering nganggo kambi hem niku putih. Kula jarang nganggo kambi batik. Perkara aku cobane seorang, aku coba sunah Nabi, nek ora ya sementing putih. Yes. Tapi aku ya sering nganggo kambi ra putih ben nunjukno nek ora wajib. Wis padha enak. Iku iku iling-ilingan. Pokoke bangsa blas iku aja, bangsa blas iku. Engko nek blas iku repot. Kalau mangan itu beras itu bergizi. Terus gue di kesimpulan arah kelar tuku beras anak kurang sama mangan itu kacau. Arah beras ya jagung tau kue. Pokoknya walhasil eleng-eleng itu. Ini penting ya. Berarti kalau saya ini sersat tenan. Serah kelar kaji, nak orang kaji malah. Wah ini kaji bareng. Aku rakor malah komentar. Serah kelar kaji malah komentar. Mari kaji kuotane muter mari mau kaji bolak-balik kok. Malah cangkeme nduk ndi-ndi ono nyalano sing kaji bolak-balik macam-macam. Mungkin dinteni ora kaji-kaji. Wanan, dia mau melane kula suwun. Mau niru Ibnu Abbas itu tarjumanil Quran, ana Idul Adha. Kula nggih nate melarat. Zaman kula merantau teng Jogja sik melarat tuh angger Idul Adha nggih kula nyembelih pitik. Nek gak gitu bas daging setengah kilo napa pinten. Nggih butuhe iku siji Allah wis ngaramno poso dina Id. Mergo hari makan-makan ya wis makan. Nomor loro ngilangi tomak ning panitia masjid. Engko kena tomak kecewa terus grem. Wis kere grem menghasut. Kon double-double dosa. Lha iku sing mlebu kadal fakru ayakuna kufran tambah fakir tambah ngawur. Tambah fakir. Tapi nek kowe nyebleh pitik ta bebek entek aja tikus lah iku terus. Ora oleh nek tikus. Wis wae sing halal sapa kono. Iku Ibnu Abbas ku hebat. Dia foto-foto gak nyembelih nopo. Wedhus tapi nyembelih nopo pitik. Ketika ditanya, "Apa ini korban?" Gak. Lah kok pitik? Apa ada syariat korban pitik? Gak. Tapi pokoknya jare Allah, yaumul uklin wa syurbin hari makan-makan. Ya aku derekno Allah iki hari makan. Eleng-eleng ojo terus gas wae eleng-eleng ojo bangsa nopo. Mulane niku hadis bagian niku. Mulane ulama kan khilaf. Cara Imam Qurtubi itu ada kemungkinan boleh kurban pakai pitik. Tapi aja dapat masjid kok diguyu wong, paham nggih. Alasan Imam Qurtubi masuk akal. Nabi nate ngendikan ngeten sampai nafal hadis iki. Wong sing berangkat Jumatan awal iku fakaan nama qoroba badanatan, padha karo kurban unta. Wong sing Jumatan berangkat jam 10 padha karo kurban sapi. Sing awal sih, wong sing berangkat isuk, misalnya jam 8 atau jam 9 ning masjid, padha karo korban unta. Nak rondo mepet, misalnya jam 10 sapi. Nak mepet setengah rolas, niku padha karo korban pitik. Enggak redaksinya hadis fakaan nama korban dajazatan. Berarti nak setengah 11 atau jam 11 padha karo korban pitik. Terakhir dari Nabi, nak Jumatan mepet ape khotib munggah padha karo korban endok. Nabi istilahno iku korban, paham ya? Faham maksudnya? Berarti misalnya Idul Adha kowe korban dok sak kilo ya jenenge korban ngoten maksud. Paham juga Mas? Tapi kita ben ra kontroversi aja gawe ning masjid. Wis pokoke digo dhewe ngono ae, paham? Lah di masjid lucu to. Panitia ini apa itu? Dok yai sak kilo. Dok apa puyuh wah malah akal kabeh kan. Cilik-cilik. Tapi menurut pengamatan kula, umpama yo tenan ku tetep apik, tapi aja masjid syaratnya. Taruh saja sak kampung wong 600. Utawa sak kampung wong 300. Sing sugih korban sapi, sing rodok sugih korban wedhus, sing melarat-melarat ku udah nyembelih pitik, tetep ada makan-makan satu kampung. Sementing dina iku yaum uklin wa syurbin hari makan-makan.
Jadi nak delok hadis iku cara Imam Qurtubi iku wong Nabi istilahno koyok kurban unta, koyok kurban sapi, koyok kurban pitik sing Jumatan mepet guri koyok kurban ndok. Kok di kanca mondok dhisik kurang ajare ra karo ngger Jumatan iku guri. Kok gak tau kok ngarep padha karo kurban unta. Indonesia unta mati wis. Kok guri entuk ndok gampang masakane. Ajar. Oh, celek ya. Nak kula nyen kesunatan Jumatan kok guri. Engko nak ngarep sakake khotibe sungkan. Nak kula niku njen. Nggih, misale kula kok ngarep terus khotibe Mustofa runtusen. Pemene khotib menek-menek barang khotbah terus ngene guri kiai ini ayo dagelan ngono. Malah ra iso omong saking sungkane. Paham ya, terus mulane ngaji ben sampean ngerti. Dadi ulama riyen niku saking kepingine karena Nabi nak ngendikan jangan diulang dial kayak tadi. Sing ngimami ku apike ya sing paling apik macane Quran. Nak padha ya sing paling pinter fikih. Nak padha yang paling sepuh. Nak padha ngene-ngene. Tapi Nabi ya nate ngendikan wis ke makmum sapa wae asal sing tau ngendikan la ilaha illallah. Mane kula niku sebagai kiai ben go contoh kula salat sering makmum. Mergo ya ana kelompok tertentu moh makmum mbek wong liya. Kuwi kebablasan. Pokoke salate wong liya ku ras. Udah dine sombong, wong bayangno ideal malah dadine napa? Sombong. Wong nate de kanca niku riyen zamane pondok iku salat nak kiyaine ra sing imami ora gelem salat. Kok dianggap santri ku padha. Nyatane rata-rata ilmune ra manfaat, mergo sombong. Kono makmum sampean niku gelem sinten mawon purun. Wong kula nate Jumatan teng daerah Purwodadi ramen kula cek taun pinten. Badhe teng Jogja kula riyen nak teng Jogja kan ngebis numpang keli. Teng satu desa niku Jumatan niku tiange muk selawe. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi